gugek sadurita mel-mel. Mbak, apa? Besut. Bolak-balik kok mesti bregegeg ugeg-ugeg sadurita mel-mel. Iki pasemon. Bregegeg iki wujude manungsa urip. Nek ugeg-ugeg obah. Nah, ugeg iki obah, wong nek urip mesti obah. Saiki sadulita oh tegese wis ngrasake urip dilakoni sing apik dienggo sing elek dibuang. Mel-mel awake dhewe iki kok golek pemarep. Kula kudu sinau. Iki kudu pawarta yen to bendaramu Dara Werkudara iki golek ilmu sangkan parane dumadi. Pegulunan sapa kok? Pendeta Durna. Alah, Pendeta Durna. Wong iku wong atas angin. Iki tak kira anggone mulang iki mesti gak temen. Lah iya kurang apa? Pepundhening Pandhawa yang abiyasa. Allah tanpa rupa, Mbah Semar iki ya kedunge ilmu. Mbah aku takon iki mau lagu apa? Witing Klapa. Witing Klapa iki glugu tegese menungsa iki mung lugu wae ora usah neka-neka. Mula wae klapa. Wong iki nek lakune klop bakal entuk apa-apa. Mergo urip iki kaya sepet ora penak. Mula nek gelem nglakoni sengsara dhisik bakal ana bathok supaya tobat tok. Nek wis tobat iki rumangsa duweni iman percaya marang sing paring urip. Mula jroning bathok nek gelem dikir gelem tobat ing kono ana daginge klapa kena nggih santen nyedhepake masakan. Mula dadi wong iki sing asih pring sesapa beradab tembunge agama khairunas angkau nas lho. Menungso iki mung dititipi napas tembunge ilir-ilir iki tipas ketitipan napas dalile wa makana manfiin rohi wayang kon dalil iki sejatine wayang iki nek diketok-ketok iki Islam iki ISLAM ingin selamat melaksanakan ajaran Muhammad. Nek Muhammad iki tegese cahya urip, nek nabi kanjeng nabi, nek Muhammad iki urip, kowe ora duwe Muhammad ora iso urip. Mula urip iki dadi pasekset. Aku iki urip tandane apa? Ya kuwi wa makana manriin wa ikutiukan roh pada manusia yang baru lahir 24 jam gratis. Lho, awakmu nganti saiki 24 jam gratis apa tau dijaluki opah? Lho, beda karo nek rumah sakit sak jam oksigen bayar piro? Mung dikongkon eling ae. Oh iya. Lah iya. Iki kok saya jero wejangane Werkudara ketemu roh suci ya sejatine kok lho nek mirsani kudu nganti bubar ben cetha lakon dimuruci. Iya. Mula jroning daging mau ana banyu. Lah banyu iki ana penguripan tanpa banyu ora iso urip. Mula nek dunung lakone wong iki nek klop bakal entuk apa-apa. Lho ngono sing dikarepne bakal ketekan. Mula dhuwur dhewe ana janur kuning saka jeneng janur kuning. Wong nek ning itu daya pun saka Gusti nure cahayane ketok jam iku temen nek temen bakal tinemu. Oh iya lah iya bumi Jawa iki bumi saloko bokor kencana sapa temen tinemu. Mula awake dhewe iki saudara udarane ya nang Jawa pasemone Ndara Puntadewa duweni sing diarani Jamus Kalimasata. Jamus iki Jawa Muslim ngono. Jadi nek nang Jawa ayo basa Jawa, nek ning kono ya basa kono menurut adat istiadat. Lho. Lha
sing diarani Jawa Bujut iki tunggone tutup ora perlu kaya pinoyoan. Kalima sabda tegese ya Islam, ya Pancasila, ya Panca Indra gumantung sing merdekake. Wah iya ya. Iya, aja sok kaya pinoyoan. Tingkatkan ilmu ya ayyuhalladzina amanu qul fisil kapan. Aja mung syariat blok. Oh, iya. Asale iki ibarate nek duwe kendaraan lagi ngerti oh apik mesin apik terus dilakokne iki mereka. Lah mlaku ya kudu ngerti alamate dituju wae mrono lho wis tekan alamat. Ning ya kudu dineboni karepe apa maripate ning kono. Kudu dunung wis ora perlu tembok iku saiki ayo seneng dolanan awake dhewe iki wis mari genten dalang berikutnya Pak Rahmat. Oh iya. Nyemet-nyemet ular kambang dhisik karo ngenteni Pak Rahmat. Ya, pun siap nomor dhewe. Oh sampun nggih. Walah lagi. Pun ular kambang dhisik. Ular kambang iki umure 100-an taun nganti saprene ya sik tetep penak. Mergo biyen nek gawe gendhing dilambari tirakan lho toreko tirakan. Yo. Aja turu suri kaki ana diwengangan jagat nyangke bokor kencanane sini donga tetolak sandang kalawan pangan yaiku baganipun wong kang sabar betah melek lan nalika mula biyen ndelok wayang iki ya ngalah berkah golek wayu bejo-bejane engko sing entuk wayu sasidene ayu-ayu iki Mbak Esti nek Esti gajah nek Esti sinden dicondrol wajan kaya lan niki kutilang dapur iki kurus dibilang sing dada siap tempur lah sing nomor loro niku Isuzu Panther ini sungguh-sungguh bikin pantat gemeter nah sing nomor 3 iku anu kaya kendaraan super kijang suka pria kaki panjang sing nomor 4 iki GL Pro oke tapi iku berjasa tenang pepunden GL Pro apa genjot langsung protol aja sembrono lho Pak dosa iki wong tuwa iki ya dipun-dipuni melecah nom-nom iki sane campur sari kanggo nyindeni kutut manggung mah ya balungane kok kaya ngopo iramane ya ora ngerti nino naneno nanenanu noneneno iki garapak yen ning pun monggo Lur Kambang ngiras nenggo Bapak Rahmat ya monggo Lur Kambang sinten monggo Mbak Esti oh bujul wah bujul iki punden kula wah sian iki biyen jaman Pak Anom Suraka gak tau leren tanggapan rono turune nang bis lho kula niki pendak enten wayang kula mesti ningali tahun pinten lho tahun ya antarane 90 lah iki 90 enggak jaman kula kesik kuliah bolak-balik Selang bolos nggih mboten lho monggo Bu Lur Kambang
bengi iki. Apa? Ning sing salah sing digawe. Lah iya. Sing ganteng digarekno. Iya. Bareng adik Kundaramu, waduh. Teko nang omah karo keluganmu. Waduh. Iya iya. Kaya kesiram kulkas sak esen. Hei, iki mau jineman uler kambang. Muga-muga kambang bilaine adik Kundo lan Sidikitan sak keluargane sing ditangkap sak keluargane sing dodol sinomane tanpa kecuali ilang sengkalane karya seger kuarasane mundhak derajate tambah rezekine tur panjang yuswane Allahumma dalam wong telu sing ganteng digarekno gak cocok belas. Sindene kira sing kenalmu loro anakku karo Bujul Master Mojokerto. Kabare sindene teko luar negeri. Iya. Teko luar negeri kabeh. Sing lor dhewe teko Rusia. Rusia mo. Iku nek cara bahasa Indonesia, nek cara Jawa Rusia. Rusia. Kidule iku teko Hongaria. Kidule maneh Cekoslowakia. Sing jadekake iki Gondoria. Terus ketela pohong, jagung. Lah kasih mawon. Lho iya. Iki bener dalam wong telu ning sak paket. Kok iya sih. Rasakno. Sing arep adikku Ki Wardono. Apa? Jeneng iku mau karep goblok. Kok iso Wardono. Wadah wadahe rasa. Dodat no wujude. Ngono. Iya. Nomor loro kadangku sepuh Ki Surono GT. Di undangane GT. Gondo Taruno. Surono surasaning rasa ana wujude dadi menungso. Lho. Masyaallah. Iya. Lawakmu Rahmat HCR. Oh, HCR. Hancurit goblok. Hancurit. Lah sing nikahe Agung Yulianto. Agung apa? Agung itu gede. Gede apane? Takokno eni apa sing gede iku? Oh, kok niku. Dene senenge pol aku. Gonge apik, wayange apik. Sindene asu-asuke ayu-ayu. Cantik-cantik. Kanok dadake blas, gonge apik, wayange apik. Ning ana sing kalah karo gamelku. Apa ning kenonge? Kenonge kalah karo kenongku. Allah. Kenongku ku nek ditabuh setengah jam gak mandeg. Tapi ditunuk terus. Goblok. Tole Bagong anakku. Suka pari suka sak enake dhewe urip iku dole mung sak termo nglakoni bondo donya sak perpo mengkoni
derajat pangkat sak perbonglu kono iya senenge pol wayange yo hebat yogane yo hebat lah iki turun-temurun iki apa dhuwur-dhuwure kabeh mayu dalang luwe-luwe adik Wardana dhuwur-dhuwure dalang tondo tandane nunggak semi awakmu karo aku iki ngono iya karepku mangko aku wayangan titik kae ngono karepku lagu pisan kas nang terusno lakon pokoke kurmutar kep habis ngono ora apa wong main namae dulure dhewe seni padha nglumpuk dalan-dalan pol nglumpuk kabeh yoga-yoga padha nglumpuk seniwati padha kumpul aku njaluk pisan kas oh pindho kas dua kali bocah jam piro jam 2:30 rembek oh sik 2:30 nyuwun rukun Islam wis rukun Islam wayang iki biyen iki sing ngripta Jeng Sunan Giri sing ngripta wayang sing ngripta gamelan Jeng Sunan Bonang sing ndalang Jeng Sunan Kalijaga iki pakem nak ya iki wujude kitab Adamakna digelarno ana pewayangan nggih ana pewayangan kena diwaca nak kena diwaca ati kena diwaca sik lah tutup awak wong laya rahmat rasa kenikmatan iki mau telu tapi sak paket goblok adik gue pinter nek milih pinter cocok kali cocok gacep nyuwun rukun Islam
iki biyen kang ngripta swargi dalam kondang dene Kintus Susmono Bupati Tegal. Iya. Hei iki sajake penjake menggantengake ana daya dene. Ha iya. Muga-muga daya kandhek mong. Iya. Ngobong dupa sampe tek sak bongkok gak teko-teko. Nuju ana sing teko ngruwat garingan. Nyanyi. Sing penting ana pemasukan. Kok apa? Hei, iko rupane ndaramu. Janaka Bagong ana piganti apa lan Tuli Bagong? Kok sajak kaya wong susah. Iya. Sisi awakmu wandelamu kok wangis. Begegek sobana warawir. Boyok nabi. Lah iki prasemon. Begegek Sabito melek kepingin mangan nyambut gawe cekak aose ngono. Sobar warawir sabaro nganti dumugi tuwa. Lah iki boyok nabi niwa lagune Kanjeng Nabi panutan Rasulullah. Senajan gak 100%, 40%, 60% wis sapi dule. Oh iya. Gen ndoro kula hormati Janaka, Gus.
kula ngaturaken bakti kula kunjuk sandhep padha ndara kula kepiting murid Raden Janaka ndara Kakang Semar ndak topo danget panarimaku parandene ora liwat puja pangestuku tampanana nggih Gorawalan ngen kula pundi dawuh ndara kula ngaturaken bakti ndara iya besut ndak topo semanten ugi Reyang Bagong ngaturaken sungkem konjuk sandhep padha ndara kula iya ora liwat puja pangestuku tampanana Bagong nggih Gorawalan ngen kula pundi dawuh dayanana kasantosan abdi panjenengan Bagong ndara nggih enten parigawe napa ndara rawuh dateng kelampi sira mangkin iki Yai Semar pirungu tembung rawat tembunge wong liwat dalan sepisan Kakang Werkudara ninggalno kasatriyan wis Trimadya Candra kabar sing tak tampa Kakang Bima Kakang Werkudara munggah menyang telengi samudra ngupadi Tirta Prakrita Kencana ya banyu Yahayatin nggih lah karepe ndara kula Perwadi Janaka ayo padha nyusul menyang gisi ing samudra papan dununging Kakang Werkudara ngupadi banyu Prakrita Kencana ya banyu Prakrita Sari nggih suami kula dherekaken monggo ndara nuli besut aja melu ayo padha dherekno aku nenono
Adi Janaka berasa kono Tirboyo mono alas gede boyo kewo akeh butuh alasan ngenggalake suku gentar suku sikil gentar lumaksana boten wonten separamane jam ketambak lirik senjata tinggal pinanggih Suradanawa ing madyaning Minang Suraya Biyur aku perjalanan ana catur margawana ana satria bagus kaya dewa darat dikenting kebo karo sapi simone ampun kebo karo sapi waraan gonang ponan nang ngono kok ayo sapa jeneng di omah balik di dangkane butuh wah ditakoni turung masuling enggal bicara jamak mrah ora tau pinanggih nuju pinanggena papan wah ya aku sing kersa karasan kene ya aku kala jaji ya aku wis krungu dabut apa kok tak dijelisike ngawur kan golek dadi balik arane satria
ya aku pamadyaning Pandhawa Permadi Janaka. Sumedya karep bakal nrusna laguning Permadi Janaka. Nendang belabat nyandung glundung minangka dadi memangsaning kala jajil tak anggep sandungane wong lumaku. Nggih, niku coba durung. Tegese coba. Coba niku dicobadane nek akeh bolote suwe pangumbahane lha iki. Bon, kari kuat napa mboten? Ya kuat kok, duduk 7 tahun. Blakrah kok niku. Kok tutuk-tutuk ngono kok niku. Kok niku. Tak anggap sandungane wong mlaku. Tak saut kulo purutuh pustakamu dadi dedaraku. Wah, kang demi putri dan bangsat parab.
Ketatap warung. Oh, warung jebolmu andlok ngono. Oh, duduk warung. Aku wong to. Wong manusia goblok. Wadah. Gak ngandel kang nek wong. Waduh. Sopore gawe wong durung dadi diculno klutusan. Oh, bolos iki. Bolos kendhok. Ketara wetenge gedhe. Oh, apa nek jo? Wong to. Oh, iya nek. Waduh, bokonge halus. Batu goblok. Batu kok dekor sing kan. Batu goblok, batu. Wah, iki silem iki. Cibone ampun arek. Wong goblok wong. Rika iki wayangan cara endi? Cara Jalapetha. Wis gak usah perang, gak usah gelut. Ayo, rika gak patek iso menangno kalah karo kadangku Mas Surana. Ayo, sekolahan. Kono sarjana. Kono S3, aku S5. Sampai pilek kau. Ayo kamu wis mancing dulur, kaya gelut kan, kaya gelut. Ora apa sing sepisan ae ora apa gelut kan ae sing rukun. Rukun rasa rekah santosa raharja. Ngene iki ngetokno kerukunane seniman dalang, seniman segala seniman. Klumpuk dadi situ sak teleke wong Dayak. Ayo kan alhamdulillah payu kabeh ya. Wis mancing dulur. Ayo kan. Tapi gak iso. Aku biyen niku hujan. Ujar apa wae? Ujarku nek petuk buta sak waya-waya di tengah alas tak banting alon-alon. Umpama gak dileksanani ujar iku muni jare dhewe. Lek gak dileksanani dadi sengkala. Temen Kang. Ya iya ke syarat. Iya ya kan kok joget-joget kan. Gak ke syarat. Ora apa gopo wis para ero kok. Para ero. Iya kan dalam itu gue masih gosir gak apa-apa. Dalam wis boyot lah. Wis melaku. Iya kan kok joget-joget ya kan. Gak ke syarat tok. Ke syarat. Si aku takon gak? Takon apa? Riko ndak anak piro lho, anakku loro. Lah bojone kok balik mring pengayoman Gusti, muga-muga swarga langgeng panggonane. Oh iya ya, Kang.
Lawakmu, aku Joko Kang. Joko kepala kodik iki. Kang, aku umpamane golek jodoh sinden ngono Kang. Tindanane sinden sing anut ngono ya apa Kang? Gampang. Golek ana sisik mlike. Sisik mlike apa Kang? Bukaan nek rokan ya roke bukaan. Nek sewekan loroten. Lho kok ngono ya Kang? Ditenono. Nek andeng-andenge kek bokong. Ya iku sinden sing anut. Lah ya apa Kang? Lho gawe tim sukses. Lho. Lah kok ngono Kang? Lho iya gawe tim sukses. Adane KTP kadhe Kang. Lha ya apa? Gawe korlap. Gawe cucuk. Waduh Kang urung rabi sido remek Kang. Lari kok gak rabi loh, aku kesini tanggap. Ping telu gak cocok katanya. Lah apa Kang lho ketemu si Jakolu wae. Lah ping telu lho situ ketemu 5 Lah golek si cocok, cocok. Keliru nari tak tandai lodro. Apa banci? Aku mangke bijuk waras ya. Ora lek sinden banci tapi kaya wong wedok. Seret tak idep lulu. Tiba sehat pol. Rokok. Wis, takon watu sing rada keper. Oh, ngene ora sinden. Sindene 8 Balik kidul. Oh, sapi. Aja ket Kang, gak syarat. 1 2 3 4 1 2 3 tung getak gedung. Lamun benjang yen parastra. Waduh, mari mojo joan suwagi rek. Waduh Kang, kok nakalan mati ki njaba dirubung semut nang jero kotak cek anget Kang, bujukan iki kok.
tatan ana ira karek kita datano no wah Samudra Kidul banyune mungguh aku nyemplung segara lak kelakon gendepah tak rekodaya isane aku bacut mring telengi samudra wauta pangkono Werkudara ngramal Jijala Semana aja nganti kelelep ana telengi samudra jalaran manungsa iku murah rekodaya ikhtiare manungsa ngeningno cipta-ciptane rasa kuwat telengi driya ngrapal Jijala Semana nyekel pusir bisa kasembatan tur leksanan apa kang dadi sedyane Werkudara sajroning pusir ana jawar awal sajroning jawar awal ana latah ayu sajroning latah kayu ana rasa sajroning rasa ana ingsun keturutan penjagane kinabulan karepe segara dijotos kaping sepisan sak dada dijotos kaping pindho sak dengkul ping telu sak nalika sak kemiren dasar wujuting Samudra Kidul Wauta mangkono Werkudara manungsa urip iku dedaya kaya apa aja nganti jobriya semangke bir
Mindra kaya ngapa? Aja nganti Jabriya sapa Jabriya bakal nemahani cilaka. Awake manungsa iku ora kenal sapa sira sapa isun jalaran. Awak urip iku mung sak perbo nglakoni bondo donya sak perbo nglakoni derajat. Pakan sak perbo ngluwi wong urip kari nglakoni. Lah wong urip ngaji rasa. Rasa rumangsa tur ngrasakno sapa wis ngrasakno. Ora gampang maido mring liyan. Apese Werkudara ning kono sakala sinau naga Nabatama. Mangkono Werkudara ginebet naga Nabatama. Ginigit kubune sisih kiwa Kang Bidara Sang Bratasena. Ing kono naga Nabatama dipun pinggang Werkudara. Lakane sigar sakala wujud darah sak telenge samudra kidul saknalika. abang beranang ing delenge samudra kidul. Ing kono wujuting darah Sena paran margalayu wujud wetang Bima Sakti.
Bidara ing kono sinatombak saknalika dawah ing pulo Majedi telenge Samudra Kidul saknalika Kabidara ing pulo Majedi Kabidara setengah mati ning batin iso urip menenge menep bening ing kono medal saking wa angganing Werkudara Sanjang pamengku jagat ya dewane ruci dewane roh suci saknalika Werkudara Sena waras tanpa tamba Werkudara Bima Sena kita yogan mulo sinawaran Tuhan tawanta wong sak janggel rupane padha karo aku. Sena nganti
setengah mati ana telenge samudra kok ngerti aku nek Werkudara Sena. Aku takon iki pulau ndi? Ya iki pulau Majidi. Awakmu tanpa tak beri keterangan ngerti karepku Werkudara Sena sejatine dilebokno loropan marang gurumu, dilebokno loropan amrih Werkudara tumekeng pralaya tumekeng bati ning saking jejeke lakumu temen oleh monggo mati nganti tekan pulau Majidi. Dadi mengkono jatine di Eko Apus Prana bujuk alus saking temene sapa sing temen bakal ketemu. Sapa sing temen bakal ketemu. Lah awakmu tekan ndi? Ya teko kono rene. Sapa sing karo? Awakmu iki aku Dewa Ruci. Dewa Ruci. Sing momong jiwa ragane Werkudara. Kareping Werkudara tak Kupadi banyu Prawita Kencana, ya Prawita Sari banyu Yahayatin Tirta Kamanggaru. Bener. Bener. Ibaratnya kaya apa? Ya iki tegese Werkudara wis jumbuh kawula lan Gusti. Wis jumbuh kawula lan Gusti. Jumbuh kawula lan Gusti. Apa gak manunggal? Lah wong urip iku manunggaling kawula karo Gusti. Lek Gusti nek gak manunggal karo kawula, manungsa iku modar. Mati. Ya iku jumbuhe kawula Gusti. Lah ndi dununge banyu Prawita Kencana, Prawita Sari. Iku urip. Lah wujude urip mlebu metune napas karo pupus. Napas karo pupus. Napas metu lupus mlebu. Mulane napas tan anpas lupus. Sababe manungsa iku kedunungan sir 20. Kedunungan sir 20 wujude. Sir budi cipta rasa panggondo pangrasa pandulu pangrungu napas tan anpas lupus kulit otot balung utek getih daging sumsum kalbu. Wujude ora beda karo kahanan Kidam Bangkok. Ora beda. Lah wujude Tirta Prawita Kencana la iki nek kaislaman ana ing bismillah Rahmanirrahim. Yen Jawa tes putus saka bobot tes abang saka wujud gedhong cagak papat lawang songo. Ngono. Mulane dununge ucap-ucaping sapa? Pandulune sapa? Pangrungune sapa? Pangrasane sapa? Ya la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah Imam Mahdi waliullah. Oh dadi
Yaiku wujude Tirta Prawita Kencana. Bismillah. Bismillah. Bismillah iku ana telu. Bismillah. Bis kang nganakake. Milah. Hira kang ngumpulake, manira kim kang mujudake. Mula ana tinembungan Bapa Adam Ibu Hawa. Bapa Adam Ibu Hawa. Adam anane dadi manungsa. Mula ana tinembungan Wisnu Adam Hawa. Wisnu Adam Hawa. Mula ora beda bab kahanan pewayangan. Wisnu Rama Kresna yaiku sing diarani tapel Adam. Tapel Adam. Yen kahanan iki Wisnu pranatane wiji. Wisnu pranatane wiji. Adam pranatane dumadi. Oh, pranatane pambudi. Yaiku sing kinaran telu-telune tunggal. Telu-telune tunggal. Oh, dadi telu-telune tunggal. Mula yen cara Arab bismillah, cara Jawa es putih iku pancering urip. Pancering urip. Lah lakune menungso mung temen. Sapa temen bakal dinemu. Tur yakin. Ya iki. Yakin urip ana sing gawe. Sing gawe urip ana wali. Urip ana sing gawe urip ana. Lah menungso iku aja rumangsa bisa rumangsa. Lek wis bisa rumangsa urip ana sing gawe urip iku ana tembunge. Tembunge adoh tanpa wangan, cidhet tanpa senggolan. Ketok melok ning datan kena dilok. Ketok melok datan kena dilok. Kula Werkudara lan aku karepmu ya karepku, karepku ya karepku, rasamu ya rasaku ya rasaku. Iki sifat jumbuhe kawula Gusti. Dadi dulunge Bayu Prawita Kencana yaiku wujud pelangi, wujud sinar. Wujud sinar. Polong perkara. Abang putih kuning ireng dadu kelau macam-macam. Macam-macam. Iku tumuju mring karep. Tumuju karep. Lah iki tegese Werkudara Pepati bener-bener. Bener-bener. Dadi kudu golek bener-bener. Golek bener-bener. Kang awujud tutuk jumbuhing kawula Gusti. Sejatine kaya apa? Sejatine Werkudara iku dilebokno loropan marang gurumu. Tegese pabriye? Pamriye gurumu Durna.
iku seneng marang babu kuntit tali broto gak goroh maralaga sapa goroh bakal growah goroh bakal growah estu kang dadi laku goroh sliramu bener-bener estumu ketekan mring aku wis cukup puraku balik nang ragamu delelen ke kahanan negara Ngamarta Kunti tali broto dirudom parang peksa marang gurumu amin kusing tak jaluk dewa guru amin kusing tak jaluk dewa guru nunggu bendara Werkudara bisi samudra ayo Kakang Semar nggih ditunggu mawon ngantos 40 dinten suwene niku rumane Ndara Gedhe Werkudara Gus jalma mamangsa wahaya Kakang Werkudara kula nenggo sawetawis
wis nyimango ana guru murang tata wani ngrudha meksa marang Babu Kundi Talibrata. Kin. Ndara gedhe ku ndara pun gampang-gampang. Guru nafsu cipta jelas. Reko dayaning penemban guruku nggih yen kenging kula mutaken pun keburu nafsu. Awang urip niku mboten kuat mekak nafsu niku kliru. Wong menungsa niku nafsune dhewe. Amarah supiyah alwamah mutmainah. Lho niku nafsune dhewe. Yen cara Islam seton iki. Seton. Kedakuan wong menungsa benar. Menungsa niku luwih sampurna. Makhluk luwih sampurna. Wis nyimpang aja dadi laku jantan. Wo, pendhita murang tata gentong. Ayo, tak singkat ae. Lah jangan apa. Aku lho kejang apa ta. Menungsa iki sapa? Menungsa iki gak iso apa-apa. Atine iya. Wong jenenge dat iku gak melok duwe nah. Dat iku gak melok duwe. Dat gate sing kuwasa. Nek sifat-sifate menungsa mung sak derma gak kuwasa lho. Ora. Wong urip yo ngene iki nak. Lakone menungsa macem-macem. Mulane nek dikeki enak aja bungah, nek dikeki gak enak aja susah. Ora. Urip ayo sing longgar. Ojo gampang wadan minadan, ojo pandang agama, pandang golongan. Lah agama kabeh iku kedurungan Islam nah, Bro. Apa? Iya. Butuhe slamet lho. Diwenehi pinuntune panembah, dituntut liwat ajaran kiai macem-macem, kapitayan macem-macem. Dituntun awakmu karo aku iki gak kesasar. Diwenehi wot. Mula segala agama tumuju mring bebener. Tumuju mring bebener. Liwat macem-macem. Wis gak usah madani kok ngene, aja pandang corae gambar warnane klambi dhewe. Kabeh iku padha. Agama ageman tuntunan gak ono agama iku nomor loro, kabeh agama iku nomor 1. segala agama wis gak usah wadanan iku ana nggone dhewe-dhewe lakum dinukum waliyadin. Kok iso ngrungokno wak yai goblok. Lah anggen iso tek menang. Wong pateke gak jelas adae. Tapi nek ditelusuri nak ho karo alif padha. Beda rupa ning padha rasa. Wujude ya ngene kalau nak gula abang, gula bathok, gula tebu. Gak urung nek gula kabeh rasane legi. Oh iya. Ndara ayo padha
nututi lakune Kakang Werkudara nggih kula emutaken mboten kenging kaduk kebak alumae kebak rasana kabeh niku amarane niku kabeh ngenggoni tapi nek tiba alu amanah niki monggo yen kenging dicegah Ndara kula Werkudara. Apa sing bener sing ndi? Apa sing gurih apa sing arep? Ijo popo lelolo lelolo. Karep nanya. Gulungannya diambil dibuka. Ijo popo apa jeneng? Nggih. Ndara niki pun sepuh, mbok nyebut nek tuwa iku iso dadi tuwak mun tuwa-tuwa berabas kakean ampas aja kakean gunung tak do mari peksa kunti tali bronto ijo lelolo lelolo.
sik ndoro klentu ndoro. Dara Werkudara Pendhita Gedhong Mus wani ngruda paripeksa bab buku kundi tali brata wani ngruda peksa nggih sampeyan niku ala dinutnaya apa murid niku mboten kenek wani guru lah murid wani guru salahe sak brab-brab. Murid kudu ngawula guru kudu roh murid kudu bakti kali guru. Mboten ketang guru ngaji, guru pecantrian. Tapi pun niru kula. Tegese kula niki gak nyantrik, gak sekolah, ning tiru-tiru. Tiru-tiru. Niru sing bener dah niku. Dadi mengono. Mbah Durna, ijo papa lelolo. Karapan kan. Ya Kakang Semar, aku luput sing gedhe pangapurane. Najan aku yo sewu salahku. Ya. Aku gak rumangsa bener seno, luputku. Aku yo nyuwun pangapura, kaya walen. Werkudara yo njaluk pangapura. Sapa gelem sinepura donga dinunga. Nggih niku perlu niku. Ndongakno wong niku didongakno sing enak. Sapa nandur becik cukuling apik, nandur ala cukuling cilaka. Ijo apa karya winan kurada tak balik nang Tegal Plingi Kakang San. Ya wis ayo padha donga dinunga. Kakang Semar nggih. Monggo kumpul dateng Bata Nala Kawarsa kadang-kadang arep-arep jenengan. Ayo kiai rupane
Wis nak wis. Wis wong iki lho jame wis jam sak mbuh iki. Lho jam 4. Jam 4. Kang Doromu Werkudara wis ngumpul ana panegara Ngamarta lho. Iya. Lah iki ayo diambani maneh. Muga-muga adik Kunda gone slametan iki supitan iki dewa iso dadi anak sing saleh. Miguna bangsa negara agama lan wong tuwa lanang wadon Allahumma kok lakone entek tak selek ya. Ha iki dhewe sinarehne sing lunga wis padha teka sing lara wis oleh tamba sing nista wis mulya sing garing padha sepi dhewe pepalang padha ilang sengkala padha sirna ayo kanthi ucapan jaya jaya wijayanti den ing sambikala salamilaminyo akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.